samar pamoring sokma sokma sinokmaya winaya ing sepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumo suping rasa jati om om datang kamu selampai ini lurah semar Badranaya nenukkan dengan sampun aliku semanten ini lurah Bagong semawon Raden Anoman ini sampun medal sak jawi yang telah takarang kadem Sarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratina oh wisanggeni maya Wisnu Pratina oh tata lho man piye rombongan Kurawa ketoke saya wis nyedak saya nyedak Begawan Durna pancen bener ngendikane bapak nek Durna wani drangap ucaping orae mesti nggawa Kurawa ya cedake yo iya istaken dawuh Kilurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun cekapin ngabdipun Anoman weh ya ora ngono ora iki desaku nek aku ora melu-melu ngundak dukani karo bapak inggih Kilurah Bagong saya serumpun lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong purnanggana magawe kelarira wangwang wah sajae pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapakne urembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundura. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong bumi karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula orang belani sapa-sapa ning kula belani karang kadempel. Ora sang dadakani pawadan kowe belani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gondeli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondeli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi
kadang noto kowe mung bantul ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampean? Wani aragu. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki setan beneng kono. Nun. Kowe iki standby neng kono. Standby mriko menapa? Maksudku kowe siap neng kono, kene iki wis mempenge. Malah neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh kulo lah. Malah dene lar mbelani. Loh. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tahu maca buku urip lho kowe. Anoman gembong mangliawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirae tak cangkinge sirae. Han, mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki mriko sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Oh!
barang melu perang weh ngelabui desa ya mas. Ayo pulau orang mundur mung suwe petro kanrong bolong pecah silamu bang cobi mati galeng balang tangan cekot sikil becek al perang rasa kokian gunung tanpa gunung mungsuwe nolok gareng sumbalmu kaya ya ya oh. Ayo sing dadi nyatane pecah silamu nyok wedian iya reng mumet jelasin itu loh. Andino kok maju? Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petro. Ganti anane ya. Anoman ngamuk, Pono kawan ngamuk, Petro yang ngamuk. Bagong yo tunggal dini melu joto si kulo waitan. Ikan jom mundur, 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 delik, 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 rasa malu dong, gue pernah mundur, delik, delik. Cilok kawan, cilok kabi. Wangsul mawon, ulah sambo yang semal Badraloyo yang bangun di kulo lemuk. Ulah mengang anoman sing maju enten babalatan ning Petro Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersane anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ile-ile lho, Man. Wis rasa to ile iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petro Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Pono kawan rampung ono, wah, hahaha, oke, ora kita ngalon-alon kok rampung ane man, maju aja kaya bocah cilik, nggih, Pak. Petro Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu garing, lebu bagong anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh ndara anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ra penak to? Rasane dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mulo nyone ajeng antem ngantem. Nek nganti Petruk mangan tem mati, sampean kari mateni gareng kari mateni Bagong. Bagong kok mangan tem mati, gareng mangan tem mati, mung kari mateni Anoman. Lho, benak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun gawe. Ini jame mepet, yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk. Petruk urip yo men doya uyak utang gawe. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dering aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambyar kowe. Ha iso iso. Dudu kempot barang ditokke ayo guys. Ambyar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho gegenahi sing utuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambyar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tokon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Buri iki. Yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesuk ngapunten, ngapunten balik rene. Dodo ya truk wah mak tutung. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, ah, pecah. Muri. Iya. Dodo. Riki. Muri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Oh. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip sip. Kowe entuk palu semono gedene, Gong. Palu nggo nutuki aspal tak sileh. Men modar. Matek ora. Ambo yo ambo kaya ngewek tutuk nganggo palu sik nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petro setan. Ditokke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget. Eh ladal. Oh man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwalik pripun niki? Eh lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Thank you.
sekat sekertane baro iblis lanat. Ah, Metro kantong bolong kalau gareng bakong anoman. Ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawot ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat ngadai Kyai Cundamanik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladan dadi kondo jetutang tegangan Durna Balan. Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane. Kowe ngerti ora? Ora. Mulo tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok ngetuke Cundamanik mati tenan. Eh Semen. Wis Semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Semir anu tuti tau kowe. Ayo ora wong e kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Skenean iki yone iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora mangaso. Ana karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya romone bapak nek durung nggo pusaka. Lah ngopo ngetutke? Padul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tak tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Matur sanipun bapak timasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dibekso Begawan Durna. Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi adre. Wedi karo Cundamina. Apa Gong Cundamina? Cundamanik, Cundamanik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundamanik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa menamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethokke Bagong. Ora kepethok, Pak. Dae perapatan ngetan aku perapatan ngidul.
wis rasaku ki anom ngene tengok karo anoman kene. Heeh. Engko nek durna tekan kene aku sing ngadepi. Oh, Petruk Bagong aja mlayu mati. Heh kowe. Lingani rolo macaring ratri, lilenggak canggani roka pisanan, aneng perang broto yuto, oh. Ayo, ojo bodon gelek neng burine semar. Kene, sing kira kira mau nantang karo pengancur sapa? Sing nantang karo pengancur sapa? Ngaku. Barang aku ngeliko kayak itu, udah mana bodoh neng buri semar, bodoh peti arah aku. Ayo, secang kau yang banget kayak. Kau ngomong gini, samplu ini wanangan gue. Kalau kau itu naik gini, tak incem bang, ngeri itu udah mana orang digowa, pelinceng si rider. Muni apa kau mau? Muni bohong. Muni maksud mana hari kau mbak? Sabar, penemban, sabar. Semar mongso ditak-idak martabat ing Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabat itu Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabat. Mane ditak-idak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syaraté apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarep papan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Ngastina. Ah, lole, lole kentos walu gembol manyar-manyar duning dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken, Semar ora kena banci ndemban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh pangandhiripun Kiai Semar, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkepku katur sinuwun Rama Wijaya beri istaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya man, aku ngaturke panuwun. Iya. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawa sami-sami Kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Iya, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang, kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak plak-plak terus. Kowe iki nek angel kuwi terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki istaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik to iki. Istaken dawuh. Iya.
diri koto tian Gatut koco kinon mapak kinon mapak arko suto tegapiro kresno parto maneher sakti niro bong opa aku ya kudu kaya mengguno Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan suwan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu andaramu Garukaca nggih Bagong nun melu andaramu Garukaca siap Garing nendi Reng apa dijak ndara Garukaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora yo iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak dereke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta yo Nala Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu ra wuku Musa mapan wonten ing Karang Kadempo Nara Gatotkaca nalika semanten ingkang wis budhal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing krayi Sang Lesmana dadan saronte inggale angrantu sowanipun Sang Anoman mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambaing Sang Anoman daturaken kejot tinggale nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau Rembek Marta Tomo
Sangyat Kurdo kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang oh nun sewu sing ngene ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggi wonten ing papan mriki diwaji senggono wonten timbalan persasat kaya ngenteni siliming palwa gabusku mambang ing sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus kaya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mumangka pengin sumusul menyang endi papan ning si senggono nggone pinanggi kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggi kalian Kakang Semar banjur menyang endi lenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel sedaya pengenalipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi dadosna ing kawuning ingkan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujute apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuhun wujude apa Sekar Tunjung Sita sinuhun Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu nadyan wusuwe nggone pun Kakang Gumelarana ing Janaluka lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita Yayi aja wedi kangelat si adindi si ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Sita aja pati-pati ngadem kelawan pun Kakang lamun si adi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Sita prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lan ana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Anoman wonten timbalan barang kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun melang-melang penggaling pun kakang kuya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi nunun nistaken dawuh sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken Mas Gones
Miat langaning kalang wana klar bandahan muncar tinon klir kekonang sorong sorot etan madang Yayi Koko Prabu wonten timbalane ngadhaw sampun kelatuk anggen paduka anamung sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgodani mongko nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan tumuli kanthi balana menggah purwa madya lan wusananipun Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi lur diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka Yayi Prabu kasinggihan mekaten kulub Gatotkaca wonten timbalane ngadhawu Kanjeng Prabu iki munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saperlu mboyong kelawan Kakang Semar Badranaya mugi dados ing kawuningan kula sampun nglampahi sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung yen dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah ngomong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil rerubo ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil rerubo wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Koko Prabu Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka Wuh Prabu ing Ngamarta miat langen ing kalangguan aklar pandan moncar ong tinon lir kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka Yayi ingkang gadhahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sanes kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kula ten maring adawu murut yagi maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka mulat para sang Arjuna semana kang pamanungsan wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta Yayi wonten timbalan mara diagi budhalo saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta namun orang boyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasto dapat dukukan jengkok Koko Prabu bilang ono kula madhal pasila nyuwun pamit suruh titing hati-hati duga-duga digawa Janaka Jarwe
kiprat para Sang Arjuna sumenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha katon ing mulo garing dalem ana kawan Petru wonten dawuh Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuhmu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta nggih kula krungu dhewe kok Den malah kula di dawuh kali Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndara Karkaca mbok menawi para wepun Unden Pandhawa mboten pitados ning kula pancen krungu dhewe nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kodeng sutane galih Sang Arjuna bawani dereng nate midanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semana jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut kawan panguasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana dia terus Ndara Janaka. Nah mestine sowan dewa. Apa mabur ndadak ning Indomart. Mbok sik apik omongane terus. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsul tenanan. Wis kok aku rasa ndadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong awake dhewe dadi seksi. Ha terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbah mengko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budhal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki ha yo tunggu ning Darawati wae ya Gang Yo yo anggo kertu ora rasah nggo kertu nggo kertu ora nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora Oh,
Barana semeng wangaruna. Adine traning uga rapuh. Sabdaning kukila ring kanikana saketer om kene dongane engkong lir wusing bine panco Bebetoking ayam wana merak manguking pagaken Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kulub wayaulun lesmono ingkang prapto ana ing ngundaran dirbawono padha kandhil harjo sak prapto kita ten sapinangkang ing kawidadan kulun niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya lesmono ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun wale-wale menopo pukulun estunipun anggen kula suwan ngabiyantara paduka Hyang Adi pukulun sayekti namung krana bingung ing manahipun ingkang wayah pun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nyantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi iwo dini naliko Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan punanoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten tukulipun menawi tukulipun wonten ing kayiwangan keparang usak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatangening kalangkuan aklar pandhan moncar dinon lere kekonang surumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga langit kelap-lamaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng wayah pun Janaka pukulun
mastu nomo sidam sekaring bawono Lesmono wonten timbalan Arjuno wonten timbalan Sumurupa yekti Sekar tunjung seto kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmono lan Arjuno aja nganti ulun senggoban cindheban siladan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir Sekar tunjung seto bakal ulun balangake sapa ing duga bisa nemokake Sekar tunjung seto ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar tunjung seto nggir Janoko sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden Jawaton bisa muwus. Sekar tunjung seto ning arepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar tunjung seto pecah diadam. Nyo rebut Sekar tunjung seto nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih kaloning jagat gayaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasta Raden Janaka Sekar tunjung seto Parandri mangking diasto dening Raden Lesmana ya Sekar tunjung seto nanging awarni biru kagiat katro kasar Den mrayitna semurire seko balir ditiyone gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar tunjung seto Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro Iwo dening Kang Dasto wujuding Sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning Sekar tunjung seto. Nggih, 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 nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji.
Sekar niki pancen loro, padha-padha sekar Tunjung Seta sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Ben tunggalake sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi sekar Tunjung Seta. Ical wujuding sekar Tunjung Seta nengge Sang Dewi Kanastren.
Nyuwun pangapunten dateng Sagung Sukalenggah. Hamba pilih sampun kepareng pinarak wonten sak kiwa tengenipun Pendhapi Agung Joglo Tumiyono. Mugi enggal lumebet dateng sasana inggil ingkang wis kepareng tinata saha kawistara para-para sampun kepareng rawuh. Kuncaraning bangsa sinawang saka gumbreguting warga jaga saha ngleluri budaya kados ing dalu punika panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono MPA saha kotrah keluarga Widodo Makmur sesarengan kalian pandemen budaya sedaya lumantar Ki Dalang Sena Nugroho kepareng babar sastra Jawa mugi dadi tulodo dateng para putra bangsa Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ibu Bupati Klaten, Ibu Hajah Sri Mulyani, yang kami hormati Bapak Letnan Jenderal Joni Suprianto, Kasum TNI, bebilih mangke kepareng rawuh. Yang kami hormati Bapak Letnan Jenderal Dodi Wijonarko SH, Staf Khusus Panglima TNI. Panjenenganipun Bapak Letnan Jenderal TNI Anto Mukti Putranto dan Kodiklat TNI Angkatan Darat. Yang kami hormati Bapak Insinyur Bambang Pramudjo MT, Komisaris PT Wika. Yang kami hormati Bapak Insinyur Adi Wahyu, Komisaris Wika. Bapak Insinyur Agung BW, dateng penjenipun Bapak Sunarno SIM Hum minangka anggota DPR RI saking Dapil Banyumas menapa dene Cilacap menika inggih putra saking keluarga Bapak Ibu Haji Triwidodo. Para pangarsa pemerintahan ing laladan Kabupaten Klaten menapa dene kawistara kalawau Bapak Dandim Wonosari saha bapak-bapak ingkang boten saged kula sebat setunggal mboko sawiji kawistara ugi panjenenganipun bapak-bapak ingkang sampun kepareng lenggah mugi wonten kepareng kula gempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun panjenengan sekeco imbal sabdo. Dateng para pemimpin sepuh, aji sepuh, para manggalan yang pojo satria yang nagari, datan kantun dateng para alim ulomo, miwah, para pandemen budoyo, ingkang bagyo mulyo winantu suko raharjo. Sanadyanto jawah riwis-riwis menika maratelaken bilih anggenipun panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono dalah kotrah keluarga Widodo Makmur Perkasa gelar budaya setupaingan jumbuh kalian wungonipun panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono saben-saben setupaing minangka sarana paring tulodo dateng para muda kepareng dipun wontenaken gelar budaya wayang kulit. Mbok pilih mboten sisip saking pangetung pun para kadang
bilih wonten ing papan menika sampun dipun agem pagelaran wayang kulit kaping 6. Lan menika badhe katindakaken saben-saben setu paing. Kunjuk dateng sagung por lenggah pandemen budaya kakung saha putri ingkang tuhu luhuring budi. Wonten ing prastawa suka setu paingan menika panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiyono MPA. Karana wis kepareng ngrampungaken putra ingkang wis tamat anggenipun ngangsu kawruh bilih panjenenganipun Mbak Mega Nur Fitriana SE BSC MSC ingkang kala taun ngajeng menika pawiyatan wekasanipun wonten ing negeri Belanda. Parandene ingkang kekalih nenggih Adik Dini Larasati SE BSC MSC menika nembe setunggal minggu utawi setengah wulan kepengker menika kawisuda wonten ing negeri Inggris. Parini putra ingkang wekasan nenggih Adik Yahra Nur Sulistiyawati menika nedeng sinau wonten ing SMA 39 Jakarta. Mekaten minangka pambukaning ngatur kawula saha minangka kaca brenggala dhateng kula lan panjenengan sedaya bilih panjenenganipun keluarga ageng Bapak Ibu Haji Triwidodo. Ing mriku wonten Mas Parno, Bapak Insinyur Suparno, Mbak Yosugiyami, panjenenganipun Bapak Sunarno SEM Hum, Ibu Suyatmi, Dalah Mas Sigit, saha putra-putra ingkang boten saged kula sebat setunggal mboko sawiji wonten papan menika. Nelakaken bilih panjenenganipun setunggalipun conto keluarga ingkang kompak. Kados kompakipun para niyaga anggenipun kepareng nabuh gamelan sanadyan to beda-beda aranipun namung saged kompak anggenipun ngupati boga menapa dene wastra satemah mulya kagem sedaya para warga. Kunjuk dateng sagung suka lenggah kakung saha putri gemeni wekdal dateng panjenipun Bapak Dalang langkung-langkung para nayoga seniman seniwati rombongan Ki Dalang Sena Nugroho ingkang kepareng ngregengaken wontening prastawa setupaingan mugi ndadosaken berkah kunjuk dateng para keluarga miwah dateng para lenggah ingkang kepareng rawuh. Parandene minangka rantamaning adicara ingkang kospisan nenggih pambuka kalajengaken adicara angka kalih nenggih donga. Adicara angka 3 sambutan sawetawis saking tuan rumah ing mangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Haji Sunarno SEM Hum. Mugi kepareng minangka sulih sarira miwah sulih raganipun para keluarga. Parandene adicara ingkang angka sekawan nenggih penyerahan tokoh wayang ingkang kepareng badhe kaaturaken dening Ibu Warsini Tumiyono dipun dampingi dening para keluarga ing antawisipun Bapak Insinyur Tumiyono menangka garwa saha para putra ingkang sampun kepareng lenggah. Parantene saking pamireng kawula putra ingkang bajeng nenggih Mbak Mega Nur Fitriana katemben kemawon mandhap saking Jakarta sakmenika nembe lumampah dateng papan menika. Mugi wonten ing margi tansah manggih zuwono kalis ing sambi kala. Bapak Ibu para pandemen budaya menapa dene para keluarga ingkang sami pinarak lenggah wonten ing Joglo Tumiyono sumangga kita awiti adicara sawiji mboko sajuga.
boten wonten pakaryan ingkang langkung utami minangka pambukaning pepanggihan, namung kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Paring. Inggih awit saking peparingipun sih wiloso menapa dene nugroho awujud sempat sehat sanadyan to jawah kepareng panjenengan saged rawuh, mugi kanthi rawuh panjenengan menika dadosaken berkah dateng sedaya ingkang sami pinarak lenggah. Manengku pujo wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa nut satataning agami parandene ingkang rasuk agami Islam, sumangga kepareng-pareng kula dherekaken maos lafal basmalah sesarengan kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi paripurnanipun lafal basmalah, mugi sedaya ingkang sami pinarak lenggah tansah pingatuk berkah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Kunjuk dateng Sagung Sukalenggah Kakung Saha Putri Mbok Bilih saking Bapak Hartoyo ingkang sampun kepareng minangka duta donga wonten ing prastawa dalu menika, ambok pilih sampun kepareng rawuh mugi kepareng hanya keti dateng papan swara. Karana kala wau dereng ketingal rawuh inggih karana jawah, mbok pilih wekdal kita aturaken dateng pianipun Bapak Haji Hartoyo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Para pepundhen pinispo, para rawuh Kakung Saha Putri, karana mriki kula kajibah supados maosaken doa. Doa menika nggadahi panyuwunan dhateng Allah. Mugi-mugi pagelaran wayang kulit wonten ing dalu menika saged lancar, boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ingkang menika karana doa menika nyuwun dhateng Allah, kula suwun semene utawi kendel sawetawis doa kanthi cara agami Islam badhe kita wiwiti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati bima fihi wa dzikril hakim. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal anwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbij'alni muqimash sholati
wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana la tu'akhidna in nasina aw ahtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin rabbana faghfir lana dzunubana waghfir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrur rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tuhzina yaumal qiyamah innaka la tuhliful mi'ad rabbi ij'al hadha balada aminan warzuq ahlahu minas samarat rabbi ij'al hadha baladan aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten Sagung Sukalenggah wijiling donga lumantar panjenenganipun Bapa Haji Hartoyo kunjuk dateng Sagung Sukalenggah langkung dateng janipun Bapa Insinyur Tumiyono telah keluarga mugi tansah barokah sak lajengipun parantene ngancik ati coreng kangko tiga nenggih sambutan sambutan minangka sulih sarira saking gotrah keluarga nyuwun gunganipun dateng penjanipun Bapa ingkang winates.